Matur nuwun. Sembah nuwun nggih Mas Yusuf. Mas Kabul. Oh nggih Mas Yusuf, dawuh. Gucikan mono nek kokian ya malah ora prayoga. Iya. Muga-muga jeneng kula nggih saged kajat kinabulan. Amin. Slamet wilujeng boten wonten alangan setunggal menapa. Allahumma amin ya rabbal alamin. Nanggap, slamet sing ditanggap, slamet masyarakat wonten ing mriki sedayanipun. Amin amin ya rabbal alamin. Nggih. Matur nuwun iki tak neruske lakon riyen. Nggih, dawuh-dawuh. Sedaya lepat kula anggen kula kujungan kalian panjenengan dalu niki kula nyuwun pangapunten. Kathah kladohe ngatur kula nyuwun lumebering sih samudra pangaksami Mas Hendi Kabul. Iya. Dimawas sami-sami Mas. Nggih, dawuh dipun lajengaken Mas. Nggih, tak neruske lakon. Ya. Ayo Nduk diteruske. Ndak ora prayoga nek kesuwen le awake dhewe ketunggul Gojek. Ya. Kirim Fatihah sithik kanggo para pendhen dalang. Oh iya, ngestokke dawuh, Mak. Khususon ilaruhi Kanjeng Sunan Kalijaga wa ilaruhi Kisena Nugroho. Wa ilaruhi para pendhen dalang sak Nuswantara Al-Fatihah. Malik ya. Amin. Yo tak dherekake ya. Iki nalurekke karya sing wis kawuri. Ya. Karyane Abah Entus almarhum. Apa, Mak? Wulan mulut. Oh ya, sepan jaba. Ya, ayo tak dherekake. Ayo Mak, tak tutke kon mburi. Wulan mulut lairipun Kanjeng Nabi Sang Guru Sajati. Ramane Sayyid Abdullah ibune Siti Aminah aneng Mekah lairipun ing Madinah madheg Rasul Sarah
Woi. Menemban wah gaji guru percaya saja Pak C.
yaksa kurarupa sedeng nalendra yaksa laku kang malwal ingkang gambira marang angise siya ngametu Prabawa lesus prakempa kura mawalian oh alah salah Penemban nyadong dawuh timbalane Penemban Guru Yaksa wah iki kok jebol simpingan semene mbane semenake menyemban ngono nyadong dawuh Penemban ning kok nanti jagatane ngebak manyang ning anem mimi Penemban kula nyadong dawuh Penemban kula nyadong dawuh Penemban kula nyadong dawuh Penemban kula nyadong dawuh nyadong dawuh nyadong dawuh nyadong dawuh nyadong dawuh lata bocah prajurit kula Penemban aja padha kaget wektu dina iki padha tak awe ana ing alun-alun negara ing swela bumi Sang Penemban Guru Yaksa nimbali saking prabdi prajurit wonten dawuh timbalan napa Penemban Blaka suta wae jroning pasewakan aku didhawuhi dening Sinuwun Prabu Turangga Yaksa ya ratu Gustimu dawuhing Sang Prabu kinen ngepyake gelaring baris sanjung para prajurit kabeh wae aja ngandheng kang cicir marga wektu dina iki bakal ana laku ingkang gedhe nggone nderekke nglawan Gustimu ya Gusti Patih Singa Mulang Jaya lho Gusti Patih Singa Mulang Jaya tindak dhateng pundi Penemban tindak dhateng pundi Penemban tindak dhateng pundi wektu dina iki dadi wujud Sardula Seta ingkang bangkit tata jalma ingkang wigati ya kuwi lumarep ana ing Maraja Negara Lesanpura ya kuwi minangkane ingkang dadi kekudangane Dewi Warsini merga mangartiya Ratu Gustimu Sinuwun Prabu Turangga Gendhiya Sinuwun Prabu Kuladara Gendhiya Prabu Turangga Yaksa kuwi gandrung kapiyandhem kelawan garwa Prameswari negara ing Lesanpura mula kang saka kuwi Sang Rekyana Patih Singa Mulang Jaya ing kadawan supayane dusta tuwina nyidra kelawan Dewi Warsini mula kang saka kuwi kere kelampit brungkat kimbul gajah gelar Singa Barong para wadyabala kabeh wae klebu jim setan mriprayangan aja nganti kang keri dikepyake ngabyuki negara Lesanpura ngestaken dawuh ngestaken dawuh ngestaken dawuh ngestaken dawuh ngestaken dawuh ngestaken dawuh lajeng mangkatipun prabdi prajurit bincang menapa mangkatipun bincang menapa mangkatipun bincang menapa sangu boten bincang menapa ora sapadha kokean gunem sing tanpa guna mangkata dina iki kanca-kanca abdi prajurit kula Are kelampit brungkat ki mul gajah gelar Singa Barong bakal ana laku gedhe ana ing Maraja Negara Lesanpura wah iku akeh banget wadyabalane kabeh wae aja nganti kang cicir nggih yen to wong Lesanpura ana wong sing ngalok kelangan negara Lesanpura dibiye Batang Sayuta sendika nanging yen to negara Lesanpura ning wong ngalok yen to kelangan putri luwih becik nungkul mundur teges wis sembada sing dadi jurite Gusti Patih Singa Mulang Jaya nggih padas gempal wonten paring adawuh diwalik pelok larasane oh nggih sekedhap kula tak mbikak catetan riyin ndara sing niki to sing piye jiro lur
Ya. Ora sah padha kowean perceka gunem sing tanpa guna budhal dina ngesaken dawuh nyuwun pamit nyuwun pamit nyuwun pamit nyuwun pamit Wah rada banter sithik. Capek.
Apa salah kita dengar? Hai ya. Hut. Woi, go. Hut. Oh. Woi. Iki munyuk tawang mangu kan. Kasing do rusak. Bah. Ayo ca budal ca. Neng Lesan Pura. Nyolong bojone wong ca. Wah. Dewi Wersini dicolong, Dewi Wersini dicolong. Nek wis terus disendhekke ning Kulon Pager ca. Wah, angger bar nampa sawer terus kocap nggo gara-gara mrana wis dur enek suarane. Ayo ca budal ca. Pae. Pa. Yo jajan bakmi yo. Ayo.
Nendi le jajan? Ah, nek ming ning ngrendeng iki ra enak. Lah terus neng ndi? Nene Pak Slamet ya, Pak yo. Wah yo. Pake ibu kok cerewet to kae ibu. Ibu wis nang omah wis stokno wae. Heeh, Pake. Kowe kathokan apa ora? Ora. Diomongi nek lelungan ki sok takon kathokan. Ora. Kathok ora nek fungsine kok, Pak. Mengki wangun-wangun. Ora maksude ki ben pirantimu ki aman. Ah, Pak. Yo, Pak yo. Selak ngelih, Pak. Sahur. Wahai penghuni bumi, Gajikan. kita sahur. Yo terane sapa? Kaya diwali barang lho. Coli. Pocong tedune kumat. Biyo-biyo mongko ya do ninggal. Senengane ana wong isih jam semene kok ya wis do menyang ki lho biyo-biyo. Mbok dinteni aku ki. Ayo. Sena Triatmaja ayo. Yo. Dinteni aku. Padha ninggal. Entek.
Putra ingkang puspita kasiliring samirana mrih kembang kadung mangambar ngas kandhanya maweh araras renaning driya Nun mangke Kakang Mas. Kakang Mas Kakrasana ya jagat pangestungkara. Narayana piye? Pun Kakang lan Siadi nggone lumaku. Iki wis prapta ana sak njaban rangkah Praja Negara Nglisanpura. Lagi wae pun Kakang arep nganti kelawan Siadi lan Yayi Bratasena. Mlebu ana ing wana ing wewengkon negara Nglisanpura kok Siadi ngendhek kelawan lakunipun Kakang. Wah, criteng kakangku. Lah kok dadi kowe ngendhek kelawan nggonku, ya nggone awake dhewe lumaku golek wujuding Sardula Seta. Nun mangke Kakang Mas. Piye, Narayana? Kula menika bingung. Lho, bingung sebabe? Iki anggenipun Bibi Wersini nggadahi kekutangan inggih menika kepengin nitih wujudipun Sardula Seta ingkang bangkit tata jalma menika menawi nek dipun nalar pikiripun menungsa menika mboten badhe wonten cariyosipun. Lho, tegese ora enek critane? Mboten badhe wonten cariyosipun menawi inggih menika salah sawijining Sardula ingkang ngulesipun menika warni pethak utawi putih utawi macan putih. Kamangka bangkit tata jalma niku mboten wonten to Kakang Mas. Lho lah iya. Pun Kakang iki janjane ya bingung sak jroning atinipun Kakang lho. Padmanaba. Mergo ora ana jamak lumrahe kewan kok iso omong kaya dene menungsa kuwi ora bakal ana critane. Lho lah nggih to. Ha iya. Ning prayogane ngene. Iki kados pundi? Sing jeneng wong mono yen to duweni gegayuhan mesti bakal kecandak. Lho nek gegayuhan iku dipun pesthaken dening Gusti Karya Loka badhe kelampahan. Nek mboten kelampahan dos pundi coba? Kamangka golek macan. Macan loreng menika mun angel. Sakmenika mun awis-awis macan loreng menika wonten negari Lisanpura menika pun meh mboten wonten. Langkung-langkung menika macan putih, loreng putih, kamangka bangkit tata jalma. Nek mboten macan pangejawantahing sawata rak mboten badhe kelampahan to. Oh alah. Ayo. Lah terus iki piye? Prayoganipun dipun taliti rumiyin. Bratasena jeneng kakangku apa? Coba mlebu ana ing wewengkon wana sak jerone wana ning negara Lisanpura iki. Mengki yen to Siadi nemu bab ingkang aneh-anehi matur nusanipun Kakang. Yo. Permara remangus wamya ngamrang kate karenaning kaswasiyaning marga amalatgung. Yo. Narayana kakangku aku njaluk pamit. Sing ati-ati sing prayitna Bratasena. Merga iki alas gawat kliwat gung liwang-liwung wingit kepati satu mara satu mati. Jalma mara mesti bali mung kaliaran. Ora usah kuwatir karo Bratasena.
Aku ki satriya sekti kalintang jayaning perang. Ora-orane yen to aku wedi karo wujude macan, gajah lan sapanunggalane. Ayo. Wah, senengane sok nyepelekke. Aku ki ora kok jeneng nyepelekke karo kowe. Ya nek aku ki reti nek kowe iki satriya digdaya, reti nek kowe iki satriya pengpengan. Yo. Nanging kaya aja kaya ngono kuwi. Aja ngegungke marang ngabisanmu. Sida kon golek ora? Sida. Wah, malah diuring-uring. Wis ora usah uring-uringan kono Bratasena gek mangkat. Jaluk pamit. Sardula bangkit tata jalma sepi sepo sepen nglangut tanpa sela latala nggon kula ledha ana sajroning wana ana ing negara Lesanpura. Kawit mau esuk aku ora mambu kringete menungso. Wah, apa ya bakal kelakon keraton negara Lesanpura tak cedhaki dhewe. Sebab aku ora ketemu karo suwijine menungso. Nayaka kawula saka negara Lesanpura. Mesti yen to aku ketemu mung bakal tak takoni bab pawarta ingkang wis sumebar warata. Ya, ora apa-apa. Saora-orane aku wis isa nyawang kedaton negara Lesanpura. Bayo. Tak sawang saka kene kok katon mencorong tejane cetha. Iki sing digayuh dening Ratu Gustiku Sunan Prabu Trungga Yaksa mapan ana ing negara ing Lesanpura. Prabu Setyajid. Ora mbok ulungke garwamu aja takon dosa. Kalau tak amuk negara Lesanpura. Sapa grenengake? Wah! Ah! Wah! lamun katututan
lamun mangsa prawira digdaya prawira digdaya Rona kono makawya klarira angwang Bratasena kene ngopo? Bratasena kene ngopo? Tak sawang kuwi dengkulmu kok tatu ilas dicokot kewan. Piye eneng apa Bratasena? Eneng apa Bratasena? Jlitheng kakangku. Apa? Krakatana. Kakrasana. Kakrasana kakangku. Arep ndagel. Rak. Senengane ora. Wah, jebul tenanan ono. Lho, ana apa? Werkudara ning apa? Aku mlebu ning telenging wana. Aku krungu wong jagongan, aku krungu wong grenengan. Bareng tak cedhaki dudu kok menungsa sing omongan kuwi. Nanging wujuding Sardula Seta. Lagi weruh aku. Dheweke kelepat lunga. Tak uyak malah melayu, tak candak bunute tak idak. Wah, malah nyatek dengkulku dadi doak-doak kaya ngene. Tak uyak wis ora kecandak. Mlebu ana sanjarane grumbul. Jlitheng kakangku, yen ngono pancen nyata sing dikarepe dening Bibi Wersini. Wah, macan putih sing iso omongan kuwi ana. Lah, rak apa to? Narayana. Inggih. Aku kan wis omong, kok aku kan aku ora ya wis omong. Mesti sing digayuh dening titah ingkang lagi ketrima kuwi mesti bakal kasembadan apa sing dadi penjangkane. Lho lah inggih to Kakang Mas. Yo. Loh. Apa si Adi ora kelakon nyandak wujute macan putih? Ora kecandak. Lho, mbok yo mau ki dicandak, mbok yo mau ki dicekel. Wong si Adi ki duweni guna kasantikan pirang-pirang. Nggonmu meguru pendhita kana pendhita kene iki rak ya wis ora kurang-kurang to. Ayo. Wah, macane mlebu ning grumbul. Aku arep nguyah wis ora kecandak. Oh, Bratasena gedene semono kok mlebu nggon grumbul ora wani. Gatel. Wah, mung kebak eri. Kok nek malah bintul awakku mah kesonjo mboyo. Kakang Mas, Piye? prayoganipun dipun taliti sareng-sareng. Oh iya. Ora wedi apa piye? Lho, wedi sebabe apa? Kok nek mancane mangan kowe. Lho, ora ya ora bakal kelakon. Wong wis ngomong si Adi wis ngerti dhewe. Macan kuwi iso tata jalma, iso omongan kaya wong. Rak ya mesti dijak jagongan sing apik-apik. Oh ngono. Iya. Ya wis Narayana tak kanthi mlebu ning alas. Bratasena ayo kancanono aku. Yo. Aku tak ngenteni saka kene wae. Bratasena.
Caraka anggitane aji saka ana 20 cacahe ping pisan ana Caraka tata sawala ping Indro padha jayanya ping 3 ping 4 Magaba tanga Ola sapa iki ana satriya bule warat ngadang kelawan lakune para wadyabala. Lho, engko sik. Lah kok dadiane wadyabala segelas papan ning tengah alas iki darang apa? Wis sapa warat? Lho. Ditakoni urung wangsulan genti takon, le takon genti karo muring-muring. Sabar to, Bos, Bos. Kowe iki isih enom aja sok kulino muring-muring. Mundak-mundak cepet tuwa. Cepet tuwa, cepet tuwa. Ayo. Aku tak takon karo kowe sapa? Kowe kok menang kalah ngadangi karo Raden Kakrasana? Walah iki to anak Mandura. Iki to putrane Prabu Basudewa. Sing jeneng Kakrasana pancen kepara nyata. Ayo karang apa? Kowe sapa kowe? Kowe wadyabala ngendi? Kowe wadyabala ngendi? Kowe aja ngadangi lakune Kakrasana, Parat. Sabar, sabar, linggo. Pombo anggap aku ra iso galak padha karo kowe. Yo. Kakrasana takon marang aku. Iki Nalendra telukaning Sang Prabu Turangga Yaksa. Aku Nalendra ana ing Karang Tumalun. Jejulukku Prabu Rajek Wesi Jaya Dilogo. Nalendra Karang Tumalun. Iya. Prabu sapa mau? Rajek Wesi Jaya Dilogo. Prabu Rajek Wesi Jaya Dilogo. Anamu mlebu ning alas kene karek ngopo? Golek macan putih. Piye? Golek wujude macan putih sing tata jalma. Kowe minggira. Kowe sak wadyabalamu minggira. Kowe do ora ana sambung rapete karo Raden Kakrasana. Aku butuh wujude macan putih. Wong omongan kok ora iso alon. Mangerti lamun macan putih kae ratu Gustiku. Kae sesembahanku Gusti Raden Singamulang Jaya. Piye? Kae sesembahanku Gusti Singamulang Jaya. Walah kowe kok goblok. Kowe ratu goblok. Kowe ndek negara dhewe kok kowe trima melu karo sing jenenge Singamulang Jaya, sing wujude macan putih. Kowe menungsa kok kalah karo kewan. Lho nyatane wae, Mas. Ora sak suwen-suwen. Ora usah suwe-suwe. Mundak kowe mengko selak kemringet. Sak kemringet. Nek ngejak perang karo aku ya tak ladeni. Ngejak alus iso, ngejak kasar iso. Nampani mainmu sing kasar. Ora. Menungso ora tatanan. Kowe maju rene. Canda siramu nak loloh nenggala Parat. Oh, mati dening aku Parat. Wah. Tomor Srimburi kurang ngecek rebutono kurang gaman bedatiyo orang-orangnya aku gigrik mungsuh diapuran marah
kaya krasana gigrik mungsuh diapuramu. Ratu kok rupamu kaya manuk gua. Rupamu kaya ngono kok diopeni marat. Oh, cangkemin cerigis tenan. Oh. Hut. Ayo. Oh, parat. Jar kowe. Ora iso glawake. Candhak umbulke. Woi. Apa banget aku gigrik musuh diapuramu ayo tekano kene aku kan dikalah karo kowe wirang bebarang ayo tekano kene aku saling sandangan marah karena nganggo kemawe maneman wong wayang larang. Oh, ganti marah. Ayo, sayu tomor sekali buri. Kurang oncok rubutan kurang gaman bedati. Yo. Rubutan kaya menjangan mati ayo. Ora-ora nek aku dikrik musuh diapuranmu. Wirung apa-apa, ayo. Manso tekan kene aku ora bakal wedi musuh diapuran. Ora saplira-pliri. Ora saplira pendonang-pendonang mantamu. Ayo. Dulongap. Wah iki sak mundur. Wah. Ababmu iki kecing. Ayo, ngantemo. Ayo, Matukan Jaya Kawijayan. Aja mung semono. Matukan Jaya Kawijayan. Guna kasantikan. Sayuta Mara Sekedhip. Uri. Meng semono kuwi sawangan delokan. Biar kowe ratu kok ngene kok pene parap. Wah, brangan kowe niku wujud apa? Waduh. But. Janjak kowe yo. Ora iso kalah. Ayo. Tekano kene Marat. Ayo rene yo. Glang sarang kaya ngono. Apa ya kowe? Mboten.
Ngejak piye tak ladeni? Sampai ora keneng. Ora keneng. Ora keneng. Ayo bingung ta kowe? Lho ndi mau. Padake. Kulino ngaret. Sambat piye saiki? Tangi ayo tangi. Nek lanang tangi goblok. Su. Ayo. Waduh. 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 Hei. Hei. Tangi. Tangi. Ngejak. Nah. Weruh iki apa? Ora weruh. Weruh iki apa? Ora. Ora. Weruh iki apa? Iki senjata kadewatan, pusaka kadewatan. Pamunahing Satru Sekti. Nemeng menungsa kaya diaper wetur-atur iso ngrampungi kaya raimu. Munio. Ayo. Kon ngewangi balamu kae. Madum mlayu. Dorene. Mungsuhe ora kalah. Isih meger-meger kaya ngene. Kok tinggal minggat. Semangkean marat. Padak kae yo. Tunggale kon maju. Ratu kok manuk guwek kok ngene kok diopeni. Ratu rupane kok kaki 1000 kok diopeni. Oh, liyane kon maju kene. Kancamu kon maju. Wis pecah barang ndasmu kok ora. Isih melek wae ora. Anggepe ora. Weh lah kae kok mati ya, Mam. Belani. Kancane to iki. Manus maring jajalan sutaning bare iblis lan aduhun kowe. Wah, kok ngageti timen sak mundur to omonganmu idumu muncrat. Piye? Idumu muncrat abakmu kecing matamu kuwi, Ayo, kowe kancane sing kae mau. Kancane sing kae kowe arep ora trimo. Patine kancamu ora trimo. Kowe arep ora nrimake patine kancamu mergo saka dayane pusakaku. Ayo, maju. Nek kowe arep ora trimo, maju iki dadane Kokrasana. Dadane Kokrasana ora aku gigrik musuh dapurmu. Nyo iki lho. Dinai dodo kok meneng wae. Wo, nek cara aku nek dinai dodo langsung tamplok. Ayo. Lho, dimplok. Kowe nek arep ora trimo, carane ngene. Sirahku to candak ngene iki lho. Ngene. Sirahku to candak ngene, terus to antem ngene. Waduh. Ayo, jalingi to, Urung sepira kuwi. Kuwi kadigdayane Kokrasana urung ana apa-apane tinimbang sing tak tokke. Ayo. Hei! Apa ge apik nek nyingkur mungsuh kaya ngono kuwi? Muni.
Muni ya. Kowe. Muni ya. Wadya bolo kok celeng raimu. Waduh. Waduh. Ayo marep rene. Marep rene. Aduh. Ayo. Rene. Nggih. Rene. Nggih. Aku tak takon karo kowe. Nggih. Aku tak takon karo kowe wangsulan. Nggih, takon apa? Wah, ngrekoso tenan iki. Kowe pengen slamet apa pengen modar kowe? Pripun? Pengen slamet apa pengen urip? Slamet niku sing di omah. Ora caturan. Pengen urip apa pengen mati? Kula ya. Wah, pengen urip. Kowe nek pengen urip bali yo. Kowe nek pengen urip bali aja mepalangi karepe Raden Kakrasana. Nggonku bakal golek kalawan wujuding Sardula Seta Bangit Tata Jalma. Nika macan putih. Gusti kula nika Gusti Patih Singa Mulang Jaya ora idep. Kowe pengen slamet to kowe? Kowe pengen mulih kepenak. Iso ketemu karo anak bojo. Mulya. M U M L I L H O H. Mulya. Nggih. Kula tak wangsul. Mulih ya gek mulih. Nggih niki diculke to niki. Niki diculke to Mas. Wah. Waduh. Wah, dadi tumenggung pisan iki kok Sanjaya ora usah sambat. Ora usah sambat. Lagi prajurit kaya Diyapurwa kok yang sambat nganti kaya tandangmu ki apik oh nggih. Ajan rumas aku kok sia-sia. Kasar kaya ngono karo aku. Mulih. Nggih. Nuwun pamit. Nyembah sing bener nggih. Nggon telapan kuwi disembah. Nggih. Mati tenan iki. Aku nang omah iki disembah anak bojo. Tekan kene kok mung didak-idak kaya ngene. Piye? Sambat meneh kowe ya, sambat meneh. Ayo tangi. Wis nyembah wis. Nggih. Aku krungu kowe mau sambat meneh. Nggih. Kowe mau muni piye? Non. Muni piye? Piye muni biasa. Muni piye? Muni biasa. Ora aku krungu sambatmu. Jare kowe nek ning omah disembah anak bojo tekan ngene nggih dak-idakan. Kelakon penjang kamu parok. Mangkepe setan alas iblis druhun marat. Panganen tunggale maju. Ayo sapa sing para iki usaha kemamane satu sekti gong mateni kowe kabeh ora bakal kangelan marang. Ayo. Do tekano kene. Ayo. Anggepe. Tekano kene. Arep semanggihan kowe, Ora sembodo karo lehmu budhalan. Ayo. Wadya bengawan banjir bandang. Ayo saiki apa? Saiki wujude ming kaya ngene, dadine kaya ngene. Ayo. Liyane kon tekan kene. Anggepe sembedengan karo Kakrasana marat. Liyane kon tekan kene tak kon ngrasake dayaning Kyai Nenggala. Senengane kok ora ngremehke karo Raden Kakrasana.
Ndi liyane kok tekan kene? Panos maning jajan saring bawono iblis lanatut. Tekan kene ming sak nyuane modar. Wah, mati dene ngangkok. Ayo, lak tumpuk sisan. Nimbon mungsuh kaya ngene jenenge. Liyane aja meng iki. Senengane kok ora. Apa dikira nek kok krasana temandang iki apa dikira tenanan ngono apa piye? Oh. Liyane, kuwi sing untune kawat kuwi. Wah, menungso ora tatanan. Kowe kok mateni wadya balaku kabeh. Kowe arep melu mati ngono apa piye? Kowe arep melu mati ngono apa piye? Nek iso mateni pat. Anggepe aku ora iso mateni. Kok krasana dipal senengane ora. Yo. Muni wae. Senengane kok kaya ngono lho, Duan. Kakang Mas, piye? Nek omongan kira ning nggone blek. Nggih, nggih. Wong kula badhe mriku kok. Lho, ya ampun, ya ampun. Menika kok batang menungso akeh banget niku pripun? Iki to? Iya, anu nggih. Pusaka paringane Wang Pikulun Bathara Brama kuwi apik jebul sih. Wah, retiya tak nggoket mbiyen-mbiyen. Lho lah penjara mriku nembe presa to, lagi ngerti. Walah. Pancene lok Bratasena wae pundi? Kae bocahe. Ming nglan-nglen ganggel Bratasena. Apa jenenge kakangku? Mrene, masane goleki Dimas. Yo. Ketiwasan lah kok dadi wadya balaku kabeh kok gusis ora ana tilase babar belas. Iya, aku nek ora ndelik ning jeron bumi, masa kecandhak karo wong-wong lisan pura banget. Saya talu aras abyar sorot lintang kanggo madhap titisonya madya Atri lumrang gantaning pos peta ong
karengganing udyane sang dwija warambrangang lir swaraning madu pranta manungsung sarining kembang Om Ya jagat pangestunggara Narayana wonten maring adawuh Kakang Mas. Walah. Jebul pusakaku ki ampuh. Lho lah nggih. Ah jelas cetha menika. Ah iya. Wah, Kumaraula dibagaya mungsuh karo Kakrasana kakangku. Lho kowe mau ora nembung ya iki? Yen to Dimas Bratasena nembung karo pun Kakang mesti tak bagahi mungsuhe, ora tak entekke kaya mau. Yo. Loh, nanging menika nuwun sewu lho Kakang Mas. Piye Narayana piye? Sanes babakan okeh-okehan le mateni mungsuh ingkang kedah dipun rembag. Terus karepmu? Mundi dawuhipun Paman Prabu ing Lesanpura, Paman Prabu Setyajid. Kula kaliyan panjenengan kedah madosi wonten pundi jenengipun Sardula Seta ingkang bangkit tata jalma. Ingkang dados kekudanganipun Bibi Wersini. Wah, jagat pangestunggara. Lah iya ya, Narayana. Inggih. Wah, pun Kakang lagi wae kelingan bab perkara kuwi. Prayogane piye? Monggo dipun padosi wonten pundi? Dunungipun Sardula Seta kanthi kula badhe anganthi dumateng Yayi Permadi, Kakang Mas. Mangka hanggro sesumbar keter-pater mawa lindhu bumi konjing kumaluduk kumaluduk kundur katuk lumembak penyu kanggo mambang Yo Narayana prayogane kudu ngandhi kawan kadang Mumradi. Sampun ngantos kirang ugi ponakan kedah dipun ngandhi. Awit menika mamungipun para Pandhawa. Ya Narayana aku manut karo aturmu Yayi.